Wis itu Praina ning Semarang. Tapi bingung meneng di. Timbang bingung, ayo melu dhewe. Ayo. Oke konco-konco, jadi Dewi bakal menyang ing Umbul Sidomukti. Nah, sebelum menyang Umbul Sidomukti, aku bakal jelaske sejarahé Umbul Sidomukti. Nah, Umbul Sidomukti iku dibangun nalika jaman Mataram, kira-kira ana ing abad 8 sadurunge Masehi. Biyen nggon kuwi dienggo umat Hindu kanggo muja Dewa Siwa. Makane ing kono jek ana sisa-sisa arca pusakane Mataram. Banyu saka Umbul Sidomukti iku dipercaya iso gawe awet enom. Banyu kuwi uga iso gawe ngaliri sawah-sawah sekitar kono. Nah, saiki dhewe wis tekan ana ning Umbul Sidomukti Bandungan ya. Nah, ning kene ana warna-warna wisata ya. Penasaran? Ayo melu dhewe terus. Wih, apik tenan pemandangannya cah. Neng ketutupan kabut sih. Apa-apa. Saiki pesen mangan dewi PUB. Enak tenan. Disambi ngopi. Mangan ayam bakal menduan. Syahdu tenan bolo. Enak. Selain kui, ning kene yo ana Gua Tirtamulya. Ayo mlebu. Gua Tirtamulya iki yaiku gua sing isih dadi siji panggonan karo Umbul Sidomukti. Gua iki digawe watarane taun 2009. Gua iki nduweni dawa kurang luwih 135 meter. Nah, iki pemandangan sing dhewe teluk nalika metu guwa. Sejuk, atis lan iso nyeger mripat. Cocok nganggo refreshing ning akhir pekan. Ajak keluargamu lan kanca-kancamu ya. Nah, ning nggon iki uga iso dadi nggon kanggo family gathering ya. Dadi kowe ora usah bingung, kowe ora usah pusing milih nggon kanggo family gathering. Ayo jak dulur-dulurmu ning kene ya. Biasa awake dhewe wis jajal panganan-panganan sing enak lan ngunjungi gua Jepang ing Umbul Sidomukti. Janjane isih akeh objek wisata ning kene iki. Jadi Umbul Sidomukti iki iso dadi panggonan wisata ing kota Semarang. Ayo, jawab keluargamu, dulur-dulurmu lan kanca-kancamu mrene. Oke? Tekan semanten, matur nuwun.